Kas, Hah? sing iki piro ki? Nek sing iki 2,5 juta ki. 2,5 juta iki. 2,5 juta iki. Lah nek kowe panggene sing dhuwur iki kena iki 1,5 juta. Iki 1,5. Heeh. Wes gantian burung ki. Iki sih ori kabeh iki. Sore kabeh. Ori kabeh iki surat-suratnya ya lengkap. Iki nek tuku anyar iki saiki nyampe 2,5 juta. Mahal ki. Heeh, kuwi pinden. Saiki lawang si apik bi. Nggih. Mata nih Pak. Lah nek sing dhuwur 1,5 juta. Iki sekene yo, lah nek sing ngisor 2,5 juta ki wis karo remote wis parah. Tapi ketuk omah ki yo. Ya kudu ngomah, aku ndi ora karo kanca yo ora entuk bi. Pak, Apa? ya duitnya Pak. Duit nggo apa? Pak untuk wedya, entek wedakku. Sing marah iki sapa jane? Marai apa sih Pak? Lah sing marahi nek tuku-tuku kudu nganggo duit ngono lho. Ayo murah yuk. Wan. Ana tuku-tuku jarang duit kaso. Wah, anu begeton. Sing marahi iki sapa lho bi wong tuku-tuku jar nganggo duit. Kan ki malah repot. Ha kas, wong biyen ki pengen ngawur. Wong ngapan tuku gara tuku dhewe sok ora sanggup duitan kok. Ancen wong biyen ki gontok bi wong pak tuku apa-apa jar nganggo duit. Nek tak kedone ki wong saiki lho. Kok iso tiru-tiru nek pak tuku nganggo duit, wong tiru duit ki nyoro. Ayo. Ya wis kas. Hah? Iki terkait kok ketuk omah. Sing dhuwur, Pak? Ha? Yo, Saiki. yo. Eh, Tek nganggo klaras. Sama kamu pakai aplikasi.